Mas, dodol bakso ki hasilnya piye, Mas? Hasilnya lumayan, Mas. Tapi aku kan jek gerobak iki aku cek melu wong setoran, Mas, Mas. Lah we sampean iki wis pirang taun bakulan cilok? 2 taun, Mas, Mas. Wah, kudune nek 2 taun ki ya kudu wis duwe gerobak dhewe, Mas, Mas. Wah, inspiratif kudune ya. Ya iyalah. Lah sampean nyambegane di, Mas? Aku ning kelurahan. Wah, ya wis lumayan, Mas, sukses, Mas. Ya alhamdulillah, Mas, wong aku ning kono ya wis petang taunan iki ya anak. Berarti kowe wis nduwe kelurahan dhewe no, Mas. Kerja petang taun masa rung nduwe kelurahan dhewe. Oh, inspiratif.